Bu, enak sih mangan belas. Ki piye iki? Malah gluduk teko gludak-gluduk. Sawah kayak kandang, Bos. Kandang bebek. Ana sawah. Yo, delok wong ngarit. Dalane becek. Iki kandange wis ra kanggo genti sing mburi kandange. Sawah. Delok wong ngarit. Ki carane ngarit iki ngene iki. Ngarit ya ora main-main iki. Sikil ya putil. Yo. Sawut. Ini didelok ya, Bos. Ben padha ngerti nek ngarit. Iki ungkal kotarane roti. Kandang bebek. Nyok-nyok kae. Watu. Gue mlebu YouTube loh, Kang. Oi. Wis resik sukete. Iki piye lho iki? Bu, sopan belas. Pindah kene. Beh. Kat lemai diret. Oh, kaya ngono lho. Asane.